Pas ambek prai Natalan, atusan turis wisata nang Gereja Immanuel utawa terkenale barek Gereja Abang nang Dalan Suroyo Kutha Probolinggo. Para turis iki kagum barek bangunan gereja tinggalane Londo sing umure luwih teko saabad tapi sik ngadeg jejeg barek sik digawe ibadah sampai saiki. Kapal pesiar sing senden nang pelabuhan Tanjung Tembaga Kutha Probolinggo nggawa atusan turis Eropa mbarek benua Amerika. Turis-turis iki mudhun mampir gawe wisata. Salah sijine sing dijujuk yaiku Gereja Immanuel utawa Gereja Abang nang Dalan Suroyo Kutha Probolinggo. Atusan turis iki numpak becak rame-rame. Tekone turis iki ketepaan ambek riyaya Natal. Dadi nang gereja ana dekorasi-dekorasi Natal. Tapi akeh sing gak ngerti nek Gereja Abang iki dibangun ke taun 1862 utawa umure wis 163 taun. Para turis iki kagum nontok bekakas-bekakas ibadah koyok sakramen rupa cawan, teko ambek sloki sing bahane teko perak asli, gawean taun 1868. Ana pisan kitab Injil basa Londo kuno sing sakmake teko kulit, gawean taun 1618 sampai 1619. Kondisine sik keramut, masih ana sing wis bapuk kepangan umur. Salah siji turis teko Londo, Hilde Nijwining, ngaku kaget Gereja Abang iki asale teko Londo. Dhek ngapresiasi bangunan tinggalane Mbah Buyute sing sik keramut sampai saiki. Gereja Abang dhewe cuma ana loro sak donya, siji ana nang Kutha Probolinggo, siji liyane ana nang Londo. Tapi kabare Gereja Abang nang Londo gak digawe ibadah maneh. Dadi Gereja Abang nang Kutha Probolinggo iki siji-sijine sing tetep digawe ibadah. Farid Fahlevi, CTV.